Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiwa-jiwa merdeka dening Suwandi Adi Suroso. Gemelar bumi mau isih kagawa swira tirta suci kedia pepandang pangguripan. Jiwa-jiwa manjing ing warangka, warangka wujud ngalanden wahenane kebajikan. Jiwa-jiwa merdeka, ora obeh maneh, ora ngetir gendong lali. Sarwo awu-awu apa dene sarwo peteng, karono iman ora ulap marang samubarang. Jiwa-jiwa merdeka, ora lingsir dening kahanan. Ngadeg kanthi jejeg, nyikmala kanthi ajeg. Minuya kabeh sakuben, donya akhirat minangka gesang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.